Sugeng nginjang para sedherek ingkang kinasih, pinanggih malih kaliyan kula Penatua Titi S. Mulyanti saking Pepantan Bulukerto ing renungan patinan GKJ Purwantara dinten menika dijejer ajeg karaktere. Waosan kapendhet saking Purwaning dumadi sekawan dasa ayat 1 ngantos dumugi sekawan ingkang mekaten. Kacarita sawuse lelakon mau lurah pangunjukan lan lurah daharane sang raja ing Mesir padha keluputan marang gustine, yaiku raja ing Mesir mau. Temah banget dukane sang Prabu pringon marang punggawane kedaton mau, marang lurah pangunjukan lan lurah daharan iku. Sakarone padha ditahan ana ing daleme panggedhe prajurit Tamtama ana ing pakunjaran panggonane Yusuf katahan. Panggedhe prajurit mau banjur matah Yusuf ngladeni priyayi tahanan loro mau. Kaya mangkono priyayi loro mau anggone katahan nganti sawetara suwene. Makaten sabda pangandikanipun Gusti, rahayu kita sami ingkang tansah mirengaken lan nindakaken sabda pangandikanipun Gusti ing gesang padintenan. Para sedherek ingkang kinasih, wonten unen-unen. Dunyon menika boten adil. Menika salah satunggaling unen-unen ingkang asring dipun ungelaken dening tiyang ingkang rumaos dipun perlakukan boten adil lan kedah nglampahi kawontenan ingkang boten dipun pingini utawi dipun lampahi. Kados cariyos Yusuf anakipun Rama Yakub. Ing perikop menika nembe wonten ing pakunjaran awit dipun fitnah dening semahipun Potifar, abdi dalem sang Prabu pringon ing Mesir minangka panggedhening prajurit Tamtama. Ewah-ewahan gesang saking griya ingkang sae nalika ing griyanipun Potifar lajeng lumebet ing wonten ing pakunjaran. Gesangipun Yusuf ketingal ajur. Ananging ing mriki kita saged sinau saking ajeking karakteripun Yusuf anggenipun ngadepi kawontenan ingkang kados mekaten. Yusuf mboten rumaos pait utawi menarik diri saking kawontenan menika. Perkawis menika saged kita tingali ing kitab suci, bilih nalika ing pakunjaran Yusuf dipun pitados kepala penjara kangge ngurus saha ngladeni narapidana sanesipun. Menika salah satunggaling kepercayaan saking panggedene utawi kepala penjara kala wau. Lajeng kita saged ningali ugi bilih nalika ing pakunjaran nalika sang juru minum lan sang juru roti utawi juru unjukan lan daharan saking sang Prabu pringon ing Mesir dipun kunjara menika, Yusuf ugi nélakaken kawigatosanipun dhateng sang juru minum lan sang juru dahar menika kanthi matur pitaken ingkang wonten ing ayat 6 lan 7 ingkang mekaten. Nalika esuke Yusuf teka mrono, banjur sumurup yen sakarone lagi padha sedih atine. Yusuf banjur takon marang punggawane sang Prabu pringon kang padha ditahan tunggal sapakunjaran karo dheweke ana ing daleme bendarane iku. Ature, "Kenging punapa dinten punika panjenengan kok sami ketingal sedih mekaten?" Menika salah satunggaling raos kepedulian saking Yusuf tumrap kalih tiyang saking juru minum lan juru daharipun sang Prabu pringon ingkang dipun kunjara. Lajeng kita ugi saged ningali saking waosan kitab suci bilih nalika ing pakunjaran Yusuf menika nggadhahi karakter ingkang ajeg. Lan ajeking karakteripun Yusuf ingkang tansah setya lan pitados dumateng Gusti, kawicaksananipun boten ewah gingsir sinaosa ing pakunjaran sehingga saged nerangaken teges saking impenipun sang juru minum lan ugi sang juru daharipun sang Prabu pringon ing Mesir. Lajeng saking cariyos menika piwucal menapa ingkang saged kita tampeni ingkang sepindah. Yusuf taksih nggadhahi raos empati dhateng sesami ing satengahing panandhangipun. Yusuf mboten ngrantesi kawontenan dirinipun piyambak, ananging tetep ngetingalaken katresnan saha perhatianipun dhateng asanes ingkang nembe ing kawontenan ingkang sedih. Lajeng nomor kalih,
Yusuf ngginakaken karunia saking Gusti kangge nerangaken teges ing pangimpenipun juru minum lan ugi juru dahar Sang Prabu Prengon kala wau. Sinaosa Yusuf piyambak ugi dereng mangertosi kapan Yusuf menika badhe medal saking pakunjaran. Awit juru minum ingkang dipun tulungi dipun mangertosi bab artos pangimpen lan pangimpen menika pancen dados kasunyatan menawi wonten ayat-ayat salajengipun kita waos ing ayat 51 Yusuf nyuwun nalika sampun nyariosaken sampun nerangaken artos pangimpenipun dhateng juru minum kala wau. Nanging kula aturi enget dhateng kula samangka saha panjenengan sampun manggih sekeca mugi karsa nandukaken kasainan dhateng kula nglantaraken perkawis kula punika dhateng Sang Prabu Prengon saha nyuwun tulung supados kawedalna saking griya punika. Lan kacarita pancen menapa ingkang dipun terangaken saking pangimpenipun sang juru minum lan ugi sang juru daharipun Sang Prabu Prengon kala wau ugi kelampahan. Ananging ing ayat 23 kaserat bilih ewadene lurah pangunjukan iku ora kelingan marang Yusuf. Ing pasal salajengipun Yusuf ugi saged nerangaken makna saking pangimpenipun Sang Prabu Prengon piyambak lan menika dados jalaran Yusuf dados tiyang ingkang dipun pitados dening Sang Prabu Prengon ing Mesir lan kawicaksanan menika dados lantaran nyelametaken gesanging tiyang kathah saking 7 taun kekeringan lan kerapan ing pundi-pundi papan. Lajeng ingkang nomor 3 tumraping Yusuf pakunjaran menika sanes pungkasaning gesang ananging minangka ruang kelas kangge sinau lan tetep setya dhateng pakaryan alit ingkang dipun pitadosaken kanthi tanggung jawab sinaosa ing kawontenan ingkang boten adil tumrap Yusuf. Pramila kados dene Yusuf kita kedah produktif sinaosa ing kawontenan ingkang awrat. Ingkang pungkasan kasetyan ing perkawis-perkawis ingkang alit ing mangsa ingkang angel lan awrat menika minangka ujian menapa kita sampun siap nampi tanggal jawab ingkang langkung ageng ing gesang kita menika. Awit kadangkala Gusti bentuk karakter kita ing salebeting sepining pakunjaran gesang ingkang kita alami. Dan jangan biarkan penderitaan pribadimu membutakan matamu terhadap kebutuhan orang-orang yang ada di sekitarmu. Kita ndedonga mugi Gusti tansah berkahi gesang kula lan panjenengan sami. Amin.